Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu asrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Al-hayatu tawikiku nerangake tingkah watu khoti an riqabilan kelangkai piro-piro gulu wa istiqbalil imam lilan ngadepe imam yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat. Iki bab nerangke perbuatan di mana nek ana wong menghadiri Jumatan lah cara imam sudah khutbah. Jadi ini cara wong teko keri pengine iku ngisi sop awal. Jadi pamane kok biasanya sing pun kan kadang sop awal iku blong-blong ngoten. Blong-blong kadang sing teko gak gelem ngisi. Sing guri kebek malah sing arep kadang kosong. Lah pas anu kuwi imam iku sudah khutbah. Sebagai orang yang tekone keri kadang nek ora paham kan pengen maju ke depan ngisi sing kosong mau ya, pengen ke depan ngisi sing kosong mau otomatis kan nglangkai gulune wong-wong sing padha linggih to ya bundake wong-wong sing padha linggih iki mangke hukume terus pundi mangke diterangke ten iki oleh ta mboten. Bismillahirrahmanirrahim. Hadatsani Yahya an Malik an Yahya bin Sa'id annahu satamna kelakuan balaghu iku temeka ing Yahya bin Sa'id mau anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satamna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala iku ngendika sapa Kanjeng Nabi mau tawi apa iku wala hadikum iku mlarat ing atase sira kabeh ing atase salah sijine sira kabeh lawit takhoda lamun ngalap sapa hadikum saubaini ing dodot loro li Jum'atihi krana Jum'atane ahadikum mau siwa saubai min hanatihi saliyane dodot lorone kanggo leladene ahadikum saliyane dodot lorone kanggo leladene ahadikum. Ngendikane Kanjeng Nabi sira wong ki sindiran nyindir. Ma'ala hadikum, apa sih yang membuat kamu itu mungkin berat, mungkin yo intinya itu kayak abot membeli dua pakaian untuk Jumatan. Keterangan menspesialkan dua pakaian untuk Jumatan selain pakaian yang kamu gunakan untuk bekerja sehari-hari. Jadi Kanjeng Nabi nyindir ngoten niku. Intine ngoten napa? Cara wong iku pakaian kanggo Jumatan niku nek iso niku spesial pancen kanggo Jumatan serasan. Jadi belilah dua pakaian lho. Sing pakaian mau ora nduk ngopo-ngopo tapi spesial pancen kanggo berangkat Jumatan. Jadi campur-campur sampean pakaian kanggo kerja, pakaian kanggo lelungan pamane. Sampean nggo kanggo Jumatan. Niku disindir karo Kanjeng Nabi wong nek iso belilah dua pakaian utawa spesialkanlah dua pakaian khusus kanggo Jumatan. Iki intine mulyake dina Jumat ya. Ojo nganggo pakaian sing biasane nggo kerja. Nek pas Jumatan dadi pakaiane pancen khusus nek saged. Begitu. Wa hadatsani an Malik an Afi an Abdullah bin Umar kana iku ana sapa Abdullah bin Umar layaruhu iku ora budal sapa Abdullah bin Umar ilal Jum'ati maring Jumatan ila dahana kejaba nganggo lenga ta sapa Abdullah bin Umar mau wato ya balan nganggo wangen-wangen sapa Abdullah mau illa ayyakuna kejaba yen ta ana sapa Abdullah bin Umar haroman niku wong kang ihram. Di Abdullah bin Umar niku sing rawi hadis niku sing paling akeh putrane Sayyidina Umar. Perawi hadis hafal Quran niku
paling banyak meriwayatkan setelah Siti Aisyah lan Abu Hurairah. Niku setiap kali piyambake budal ring Jumatan niku mesti nganggo lenga, mesti rambutnya dilengani ngoten niku. Lan nganggo wangen-wangen, dadi dia nganggo minyak-minyak ngoten niku. Iku setiap kali berangkat Jumatan. Nganggo lenga, cara wong macak nimping karo ngono, macak sing keren to. Nganggo wangi-wangi rapi lah cara ngono, pakaiane yo dispesialno kaya sing arep mau. Ila yakuna haraman kejaba nalikane piyambake ihram. Dadi nek ihram kan tidak boleh pakai wangi-wangi. Ku gak boleh cara ihram. Ku setiap kali Jumatan ngoten. Joko berangkat kerja langsung ratus kadang langsung Jumatan. Iki ora entuk fadilahe sing model-model ngene iki wae. Ngoten. Wa hadatsani an Malik an Abdullah bin Abi Bakr al-Hazm Abi Bakr bin Hazm amman hadatsahu amman saking wong hadatsahu kang nyritane sapa man ing Abdullah bin Abi Bakr mau an Abi Hurairah saking Abi Hurairah annahu satamna Abi Hurairah iku kana iku ana sapa Abi Hurairah yaqulu iku ngendika sapa Abi Hurairah li ayis yusallin yakti utawi oleh salat yakti utawi oleh salat ahadukum sapa salah siji sira kabeh bidoril harati kelawan utawa ing dalem dhuwure bumi kang akeh watu irenge. Gimanane ngoten. Bidoril harati ing dalem dhuwure bumi kang akeh watune ireng khairun niku luweh bagus lahu keduwene hatikum min ayyaquda tinimbang saking yen to lungguh sapa ahad mau. Hatta idza qoma singgo nalikane ngadeg al imamu sapa imam yahtubu hale khutbah sapa imam jaa mongko teka sapa ahadukum mau yatahatto hale nglangkai sapa ahadukum rikoban nasi ing gulune nas gulune manusa yaumal jumat ing dalem dina Jumat andhek teng mriku ngendikane Abi Hurairah sing diriwayatkan saking Abi Hurairah ngendikane awakmu niku nek pas ana salat Jumat, pas ana khutbah sudah dikumandangkan wong-wong wis teko wis lungguh ngrungokno khutbah mau kok nduk ngarep iku ana sing kosong. Iku gak oleh, maksudnya gak dianjurkan sampean ku nerobos maju mengarep ngelangkai pundak-pundake wong sing padha lungguh. Ngelangkai pundak-pundake wong sing wis ngrungokno khutbah mau. Terus sholat tahiyat biasanya. Iku gak oleh senengan, tidak dianjurkan. Luwih apik iki lek ayu sholli ahadukum biduril harati mau khairun lahu. Iku luwih apik awakmu sholat di dalam, maksudnya di bumi yang banyak kerikile daripada awakmu ngelangkai pundake wong-wong sing wis padha ngrungokno khutbah mau pengen ngisi blong-blongan sing kosong. Luwih apik salat ndunggurillah. Ndungguri pol gak apa-apa, pamane kok ora oman sing halus pamane. Kok unggone sing kerikil-kerikil ana watune iku luwih apik daripada sampean ngelangkai pundak-pundake utawa gulu-gulune wong sing wis padha lungguh. Ibarate ngasih ngono iku kira-kira. Luwih apik salate iku ndunggure kerikil-kerikil lah daripada ngelangkai wong-wong sing wis padha lungguh ngrungokno khutbah. Jadi ya nek cara ningali niki berarti kan boten angsal. Sampeyan niate rumasane apik ngisi sing kosong tapi keliru kadang. Kene boten ngaos nggih boten ngertos ngene. Kala ngendika sapa Malikum Imam as-sunnatu indana yauma idza arada ayyatu paman kana minhum ya al-qiblah wa ghairiha. Kala ngendika sapa Malikun Imam as-sunnatu utawi sunnate indana ing dalem mungguh ingsun ayastaqbila apa yen to iku madhep annasu sapa manusa al imama ing imam yaumal jumat ing dalem dina Jumat. Ida roda nalikane ngarepake sapa imam ayah to pengen to mituturi sapa iman man ing wong
kana kang ana sapa man minhum iku saking nas yali kang nyandingi sapa man al kiblat ing kiblat wa ghairi lan liyane kiblat. Dadi ngendikane Imam Malik nek ana imam wis sampe khutbah utawa wis mung apa wis khutbah awak dhewe iso iku ngadepi imam walaupun awakmu iku kudu kiblat wis madhep kiblat kok pamane kok kudu menceng wis menceng wae ora apa-apa penting roh imam isih di posisi roh imam iku ngoten cara ngono asek intine ku fokus ngrungokno khutbah ngoten lho asek dikon madhep imam pamane kok manggon pojok sing kidul mane iku ngasek kon miring pamane intine ngadepi imam ngoten ku nek cara Imam Malik dadi ngasih ngoten pentingnya ngrungokno khutbah di salat Jumat walaupun kadang wong dhewe awak dhewe kadang di bulan baleni ya. Pamane kanggo awak dhewe sing tau ngaji pamane kok wis umure wis kawit enom asik tuwa biasane khutbah kadang ana sing dibaleni. Awak dhewe tau krungu. Kadang ono rasa bosen kok iku wae sing dikhutbahno kadang ngoten. Di dalam hati kadang timbul ngoten niku. Nggih pamane kok ngoten niku niatono hormat ing ilmu mawon. Mboten kok hormati ilmu yang disampaikan ora terus kok utawa ngurmati perintah Allah ngrungokno khutbah. Dadi ora perkara ilmu nek pamane kowe hafal apa sing disampaikan iki hadis iki apa tetep dilungokno. Niati takzim krana perintah Allah ngoten. Gak usah gerundal-gerundal ngono. Walaupun ana rasa sing timbul ngoten diperangi mawon. Kula piyambak ngoten niku kadang tau krungu wis dadi krungokno wae wis mboten napa-napa. Diniati takdim perintah Allah. Mengklengno wis mengklengno. Dikrungokno walaupun bola-bali krungu maksudnya. Kaya mangan niku lah. Mangan sedina gak sego. Bulan balen ya mboten apa. Berarti mangane rohani ngoten niku. Gitu saja al-qiraatu fi salatil jumu'ah wa ihtiba'u wa man tanukaha min ghairi udrin. Tulisane ngoten niku insyaallah. Al-Fatihah.